Welcome back to my YouTube channel Queen Sai nomor 1 ciliknya Jawa Timur guys. Ya mau guys. Kabare bolo kucluk kurapikan poni dulu. Aku ki bendino arepe colpe iku lali terus. Bendino mendem, bendino arepe colpe lali, keturon, ngantuk, memilih untuk bubuk manis tapi lek isuk kembut-kembut. Ya lek isuk kembut-kembut pengine ngiclik. Tapi lek wis isuk kan harus ya ngene-ngene. Nek wis isuk kan harus kerja, enggak duwe wektu. Arepe colpe. Lek kowe sing takon awakmu sering iclik gini-gini, aku suwi gak ngiclik bolok. Suwi gak ngiclik gak mambu ondol-ondol banget. Terus sejenis ngono arepe iclik ya ora duwe ya takut nyoy karena apa saenem iku ora iso kabeh. Aku ora iso kabeh dadine engko meteng lek iclik gitu loh. Lek enggak dengan satu cowok nek metenge enggak nek dijaluki tanggung jawab no. Terus dadine lek iclik iku kudune ya dengan satu pria untuk selamanya ngono lho karepe iki. Ya ora. Lek aku ki iso niki mendino ngono ki ya colpe, ya ora mendino, kadang-kadang awak raga iki capek kok. Mbuh capek ngopo ngono. Kerjaan ya biasa-biasa saja. Ya kesel lah jenenge wong kerja kok. Kerjaku wira-wiri mondar-mandir kayak gitu. Lek iki enek pembahasanku iku pengalaman yang sangat membagongkan, sangat indah. Nek miturute kalian iku kalian pilih kentu iku pilih durasi apa pilih manuk sing gedhe. Durasine sing piye ya? Durasine panjang kaya to 1 jam baru metu. Terus lebih ke durasi panjang apa ukuran manuk gedhi dawa yang durasi pendek apa cilik dawa atos durasi panjang. Kalian iku lebih puasan nang durasi lek kentu lho. Ya cilik ngono kuwi nang durasi lebih lama apa lebih ke ukuran kayak gitu loh. Kok ribet men. Penak endi menurut kalian? Tapi lek saenem iki lek kaya aku iki aku milih sing gedhi. Milih sing gedhi ya atos ya ora suwi-suwi banget, lek suwi-suwi banget ya lara ya. Lara ya lek suwi-suwi banget ora ya lara. Dadine pingine iki durasi yang kan durasi maksimal 30 menit ya. Iku 30 menit lek body fit iku cepet metu lah. Lek mbiyen aku durasine dawa, panjang. Suwi metuku. Suwi. Metune jan sangat suwi dhisik. Tapi lek saiki mbuh mergone kan adewe iki maju 10 tahun lebih tua kan. Zaman sing tak omongne kan mundur 10 tahun kayak gitu. Kayak iki 10 tahun ke depan iki kan wis ora tau ngopo-ngopo. Wis ora pernah ya lek memang lek koyo colvek yo adewe kan ngerti to duwe posisi rangsangan sing iso keri ndang metu ngono kuwi kan iso dadine adewe iso piye ya nyepetne kayak gitu. Apa sih yang membikin kita iku cepet keluar kayak gitu kan yo terus engko koyo ndelok bukepe iki sing aku seneng sing semi-semi bukepe. Terus seneng aku sing icilike rame-rame. Ndelok bukep lho ya. Ndelok bukep iki sing icilike rame-rame kayak gitu. Tapi sing agak-agak semi gitu. Agak-agak semi terus cowoke iki keker-keker gentle-gentle tapi senengane nyusu gitu. Aku seneng sing modelan ngono kuwi. Jadine engko ngrangsangi aku ki cepet kayak gitu. Terus kaya to enek sing takokno kok nek kamarmu enek sing ngorok iku guguk gendut ya. Iki si gendut momo senengane tukang ngorok. Cah gendut iki mesti seneng ngorok. Mesti kirane aku turu karo lanangan kok. Jadine lucu ae. Jadi lek miturut aku memilih sing gedhi durasi sedang. Itu durasi maksimal saja. Wis ngene bolo kucluk sampe sampai waras.
Mergo waras iku mengecewakan hati, melukai dada, merusak pikiran dan mental Anda. Iclik terapi terbaik buat kesehatan bolo. Ya, garis bawah. 6 hours later. Welcome back to my YouTube channel Vinsainem Official, guys. Ya apa to si Mah Eko Haryanto ki nem njaluk siji ae. Kapan guys sampean ki njaluk siji ku lho Mas. Arepe mau nggih apa? Aku jangan-jangan aku mau dukunke. Engko jangan-jangan engko mau nganu, aku mau pelet. Engko lek wis mau pelet, engko lek wis mau ancel, mau siak-siakne. Kaya sing wis-wis ngono ae. Nem aku mencintaimu dengan setulus hati, nem aku sekonyong-konyong wedher karo awakmu. Tapi mbasan wis entuk aku disia-siakan, disakiti. Jarine mengene, jarine mengono. Salah nang ki terus sidi-sidi kuwi arepe do nggih apa ngono lho, do njaluk sidiku ki lho, Lek sidi si pirang-pirang. Tak kan lah sidiku arep tak pakene rono sitok, rene sitok, arep mau nggih koleksi apa, mau nggih koleksi apa. Terus Mas Eko iku lho, sing Eko Haryanto iku njaluk sidi karo sing liya-liyane, sing liyane ora kesepil. Tapi kan kemarin sudah tak jawab nih, sing njaluk sidi yang dulu-dulu ya, tapi enggak tak tayang ndek mana-mana, hanya di plat biru tok. Soalnya sing kebanyakan njaluk sidi kok plat biru. Tapi lek plat abang ya aja njaluk sidi rek. Ki opo? Mosok tak nggih ngene iki tak cepot terus sak pakete ngono. Terus ambune rada kecing-kecing, ambu pesing-pesing ngono, gelem. Rumah saku kok pecinta buah, tapi saya ini seneng lah nek pecinta bawuk koyo ngene iki seneng. Dia itu pecinta bawuk, pecinta iclik, iya, pecinta iclik kentu, tapi dia masih sopan gitu loh. Wong sing koyo ngene iki sing garakne ceng-ceng-ceng, ya nang aku maksude. Wong sing sopan, diem, dek iki kata-katane iki semi-semi, enggak melecehkan orang lain, enggak menghina wong liya, terus dek kata-katane iki seakan-akan dek iki nafsu birahine iki melonjak sendiri. Terus dek iki asik dengan dunianya sendiri. Iku sing cowok sing membikin aku iku ngaceng kayak gitu. Tapi lek cowok sing barbar nduduhne manuke, nduduhne langsung kelamine begini begitu kakan gaya kakan pola iku aku malah gak minat. Malah wedi gitu. Saiki kok gampang men ngobrol manuk kayak gitu loh. Jangan-jangan dilesep rono, dilesep rene, iku sing gak asik. Manuk model-modelan kayak gini, iku gak asik. Ya lek aku didudohi manuk, tak nikmati, tak delok, hiburan rek, gratis. Kayak gitu. Tapi kalau lek tak tinggi koyokno serius-seriusan iku gak menarik. Gak menarik lagi. Terus lek sing koyok Mas Eko Haryanto, njaluk sidimu tak nggih mbayangke, tak nggih ngene. Iku malah aku seneng cowok yang seperti koyo ngono ku. Tapi lek sing cowok cangkeman, sing menghujat iku, aku malah koyo arep mbayangne ondol-ondolmu, endokmu, manukmu, klathakmu iku gak sampai. Utekku gak sampai. Karena apa? Cowok iki resek, cowok iki cangkeman kayak gitu. Jangan-jangan bar kentu karo aku diomong-omongke kayak gitu. Koyo wong sing tak jak ijlik. Kok jangan-jangan mau jak kentu nem aku mau konten ke, jangan-jangan aku mau bar kentu iku mau video, padahal ya gendeng di video. Sekali videone ilang kok ya dadi perkara ya. Kayak ngono. Jadi aku ki seneng, tapi aku lucu ae lek dijaluki sidi iki yo isin rek. Mosok sidi gek sing dijaluk ki mau sidi anyar apa sidi bekas. Enek sing terdahulu iku njaluk CD yang bekas aku pakai. Lah aku gelem kei, tapi aku wedine lek didukune. Lek didukune kene preyo terus goleki selirane preyo dan oplak-apluk terus dalan tok preyo gendeng karo mek omong munak manuk kuan kawin ngono preyo malah aduh ngisi-ngisini partai. Ojo Mas yo ojo. Lek njaluk CD ku silakan datang ke rumahku saja. Bagi sing wetol iku Mas jenenge Mas Eko sapa? Pokoknya Eko sapa sing tak tayangkan ndek bawahku lho. Mas, lek pengen njaluk CD sok moro ndek omahku Mas. Engko jumpa kangen dengan Sainem, engko tak weki CD-ku. CD-ku akeh kok. Njaluk sing G-string, sing piye? Boleh. Tak kei yo.
Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku, mentingke wong liya. Apa rasa tresnomu saiki wis